Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Karahayon, Om Swastiastu, Nama Budaya, Salam Kebajikan, lan boten supe salam budaya. Lestari budayaku. Matur nuwun. Para pamriksa sugeng pepanggihan malih wonten ing Kendali Soto Official wonten ing adicara Suruh Ijo ngangsu kawruh ngilmu Jawa. Kalenggan menika kula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami awit saking kawigatosanipun Setyo Tuhu ingkang kapandhikani panjenenganipun Raka Mas Waljianto ingkang sampun anyeng kuyung dhateng kadang-kadang Kendali Soto anggenipun ngawontenaken adicara Suruh Ijo menika. Para pamriksa ingkang kinurmatan, wonten ing dalu menika ing sanggar Kendali Soto sampun kepareng nampi rawuhipun Raka Mas Ki Edi Suwondo. Panjenenganipun menika Ketua Umum Persatuan Pedalangan Indonesia wonten ing Ngayogyakarta utawi wonten ing daerah istimewa Yogyakarta. Sugeng dalu Mas Edi Suwondo. Inggih, sugeng dalu Pak Utreko. Nggih, matur nuwun awit saking rawuhipun nadyanto wekdalipun Mas Edi menika kula kinten umpek-umpekan namung wekdal menika kepareng nglonggaraken nggih kepareng rawuh wonten Kendali Soto estu ngaturaken ageng panuwun. Inggih, dawa sami-sami Pak Utreko. Ngaten Mas Edi Suwondo. Sambet wonten menapa nggih kalengganipun Pak Edi Suwondo jejer pinangka Ketua Umum Pepadi Persatuan Pedalangan Indonesia wonten ing daerah istimewa Yogyakarta. Inggih. Mbobile para pamriksa menika sanadyan sampun nate mireng Pepadi Persatuan Pedalangan ning janjane pepadi kuwi apa, anggotane sapa, lan sanes-sanesipun. Kepareng miterang dhateng panjenengan Mas Edi Jos mendi nggih. Matur sembah nuwun wekdalipun lan sugeng dalu dhateng para sutresna Kendali Soto Official. Mugi-mugi wekdal candhaipun saya ngrembaga. Matur nuwun nggih. Ngaten Pak Utrek. Pepadi menika pangejawantahipun Ganasidi rumiyin. Rumin Ganasidi. Ganasidi nggih. Ganasidi menika lembaga pembina seni pedalangan Indonesia. Nggih, nggih. Iye mitra kerjanipun iye kaliyan pemerintah. Nggih, nggih, nggih. Lajeng sakmenika dados pepadi mbok bule iye menika karana dinamika kawontenan kemawon. Tetap predikatipun iye pembina utawi pendamping seni pedalangan. Seni mliginipun seni pedalangan nggih. Seni ingkang wonten gayutanipun kaliyan seni pedalangan. Seni pedalangan nggih. Dados anggotanipun iye dalang, Nggih. lajeng swarawati utawi sinden, lajeng pengrawit utawi wiyaga, kalebet penatah wayang, penyungging wayang, pengrajin nggih. Ugi kalebet pandemen. Oh, ngaten nggih. Terus tokoh masyarakat ingkang peduli kaliyan lestarinipun pedalangan menika iye welcome kemawon. Saged lumebet wonten ing pepadi. Kepara saged dados pengurus menawi sampun dados anggota masa aktif 1 tahun 2 tahun. Lajeng sampun rawuh kaliyan anggota pepadi lami saged nyerah menapa dados pengurus. Nggih, dados anggota pepadi kepengurusan pepadi menika mboten ngemongken dalang jemenen nggih. Dados kawiwitan pepadi menika gantos nami pepadi menika lajeng lebih terbuka ngaten. Nggih. Mergi tujuanipun mbok bile nggih tetep langkung luhur, langkung makro nggih. Lan mbok bile anu nggih menapa karana jagatipun pedalangan menika
mboten nampung kawengku utawi dipun tengenaken dhateng dalang karena kiwa tengenipun menika lumampahipun menika saged nyengkuyung mbok bilih menika wonten pengrajin, wonten Leres. karawitan ngaten nggih Mas. Lan malihipun mbok bilih para waris-waris pedalangan, Nggih, para nggih. waris-waris dalang menika dipun kudang dening tokoh-tokoh masyarakat, dening tokoh-tokoh pejabat. Nggih. Pengabdianipun boten mligi namung mayang. Terus di Oh, tengah-tengah nggih, masyarakat kita juga harus berbuat sesuatu. Nggih, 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 nggih. Wonten menapa dateng kesosialan masyarakat Nggih, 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 nggih. Lajeng nuwun sewu Mas Edi Suwanto. Wekdal menika dumugi wekdal menika anggotanipun pepadi utawi persatuan pedalangan wonten ing Laladyan Ngayu Jakarta menika wonten pinten? Data alami nggih Pak Uda. Rame nggih, nggih. Mergi estunipun Nandalem ugi dados pengurus Nggih, nggih ketua 1. Estunipun ketua 1 itu ketua harian ning rening Nandalem tasih ngasta dosen wonten isi dados nggih paripaksa kolektif nggih. Nggih. Ngaten miturut data lama menika ingkang dalang, Nggih, ingkang nggih. mligi dalang menika kirang langkung menawi 700-an wonten. Menika kapitang 700, saking nggih. ingkang senior, Nggih. dalang senior, dados miturut klasemen menika wonten A B C D ngaten nggih. Oh, ngaten dados Nggih. A menika senior, Senior, lajeng B menika dalang muda, dalang muda, dalang remaja, dalang remaja. dalang anak, dalang bocah. Oh, ngaten nggih, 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 nggih. nggih, nggih. Nah, kategori menika estunipun kekudanganipun saking para pangarsa pepadi menika nggih kedah jumbuh kalian kesagetanipun Oh, ngaten. dhateng elmunipun Nggih, nggih. tegesipun kemampuan Nggih. sampun trep napa dereng menika dipun wastani dalang Dalang, mbok bilih anu nggih. mumpuni Nggih. ilmu bab pedalangan. Mbok bilih menapa nggih? Nami ingkang rageman dereng ngaten wonten ingkang senior, wonten ingkang junior, Junior. wonten ingkang pemula ngaten nggih Mas. Mekaten Oh, leres nggih, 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 nggih. nggih. Namung rening sakmenika sampun global, Nggih, meskipun nggih. pasar bebas. Nggih. Dados sakmenika nggih eksistensi mereka masing-masing menika menawi kita menika kagungan skill manajemen modern ya bisa terpacu Nggih. ning menawi tasih ngginakaken manajemen lami. Lami, nggih. Manajemenipun Simbah-simbah doktrin simbah-simbah nggih kawon. Nggih, nggih. Setunggaling contoh mengatakan Pak Udrek. Oh ya. Dan ini selalu kita sampaikan kepada dinas kebudayaan. Nggih. Ketika itu ada himbauan sistem proposalan. Dados paminipun Pak Udrek badhe Mayang kasaranipun, badhe ngasta nggih, nggih. mayang. Nggih. Menika ger ngajengaken proposal, lajeng konten proposalipun paminipun merti dusun menapa-menapa. Nggih. Menika saged Ngaten nggih. menawi pitaken kula menawi dalang-dalang sepuh menika menapa saged damel proposal ngaten ora inggih boten saged. Nggih, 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 nggih. Kalau tidak bisa membuat proposal apakah itu terus kemudian diterlantarkan? Kan tidak. Kawuningan bilih gelar seni budaya wonten DIY menika 99,9% menika fasilitasi dana dana keistimewaan. Ngaten. Terus nggih. semua punya hak untuk mengakses, tetapi ya kita tetap menghimbau selaku mitra dinas Nggih, nggih. dia perlu diperketat, perlu selektif. Nggih, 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 nggih. Awit menapa efek negatifipun sistem proposal dados mangke lajeng menapa gampilipun lulusan SD karo lulusan sarjana menika reginipun sami menawi proposal menika. Oh, nggih, nggih. Lah ngeten Mas Edi. Kangge ngawekani perkawis menika, kula kinten pepadi di situ sangat berperan penting nggih. Nggih. Mestinipun Nggih. sangat berperan penting. Artinya kados ingkang kula maupun ngendikaken begitu proposal mlebet lajeng sapa to sik mayang. Ngeten menika Nggih. mestinipun ingkang saged menapa ngandharaken utawi saged biji utawi saged mesthekaken iki wangun lan ora menika mestinipun kedah wonten rekomendasi saking pepadi. Nggih. Kedahipun mekaten. Menika sampun dipun penggalih. Nggih, nggih, Dados nggih. awakipun piyambak ngusulaken
nyaosi masukan-masukan supados sampun ngantos tumpang tindih Nggih, kawicaksananipun menapa dinas menika rening proposal menika kula pitados mesti numpuk, Nggih. mesti numpuk. Nggih. Lajeng mangke wonten menapa istilahipun wonten angen-angen wah aku tak golek koneksi, Nggih. aku tak golek apa rekomendasi lan sak miturutipun. Nah menika rak lajeng kirang sehat ngaten Nggih. menika. Nun sewu Mas Edi, menawi kala wau Roko Mas menika ngendikaken 99%. Nggih. Nggih. Wayangan ki mawon menika wekdal sak menika nggih wekdal kula matur wekdal sak menika. Nggih. Menika mawi prabiya dan keistimewaan. Leres nggih. Lah kados pundi pamanggihipun Roko Mas Edi dikala ada suatu pertunjukan wayang yang dalam tanda kutip menika nuwun sewu kok ora jumbuh karo keistimewaan ya. Menika terus pundi Mas Edi menika? Nggih, estunipun menika makan buah simalakama estunipun. Nggih. Ngaten, pepadi menika pendamping, Nggih. pendamping sekaligus pembina. Nggih. Mestinipun menawi dipun analogi fasilitasinya itu dari dana keistimewaan, ya keistimewaan Jogja itu seperti apa gayanya? Nggih. Gagrakipun kados pundi? Mestinipun ngaten menika. Nggih. Mestinipun nggih. Dados kedahipun dalang iki lajeng menapa adaptasi Nggih. utawi dalang kedahipun nggih kagungan adeg-adeg. Nggih. Aku ki wong Yogya diragati dana keistimewaan saka Yogya ya piye Jogjaismeku ki kepiye kedahipun mekaten. Ngaten nggih. Lan menika sampun kula aturaken wonten nggih, Dinas nggih, Kebudayaan malah menika sampun radidang saderengipun ke Danais wonten. Wonten nggih. Riyen Gusti Yuda kepala Nggih. Pak Gusti Yuda dereng asta kepala dinas. Nggih. Rumiyin tasih kepala Taman Budaya menika. Oh ngaten nggih. Terus wonten wacana nggih istilahipun tetep menika wau tarik menarik antawisipun gagrak menika wau. Nggih. Polemik masalah gagrak bagaimana dan lain sebagainya. Lajeng kula matur dhateng Gusti Yuda, kalau kita ingin menegakkan Jogjaismenya, ya kita harus membuat perangkat yang tegas. Artinya jangan hanya sanksi moral tetapi sanksi material. Nggih. Tegesipun ya aja dipayoni. Nggih. Jangan diorbitkan. Mbah. Lajeng mangke awakipun piyambak ndamel kesepakatan. Nah, Langkung-langkung menapa dunia pedalangan menika profesi to Pak Udo. Nggih. Nggih kados idi sakmenika kados mekaten nggih. Kita dulu sudah berpikir seperti itu juga to Pak Udo. Bagaimana nih kok kepot-kepotan padahal profesi itu kan harus ada aturan. Harus ada aturan yang jelas supaya jangan sampai ada istilah ini kapitalisme ini marginal. Kita kan punya hak eksistensi yang sama. Nggih. Ngaten menika. Kula kinten menika jelas sangat cetha sangat menika nggih. Lajeng nuwun sewu. Pak Edi menika rak sampun 2 periode nggih wonten ing Pepadi Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Kinten-kinten program menapa ingkang jumbuh-gambuh kalan wekdal sakmenika ingkang kedah pun gebeng supados menika ing mangke menapa ada suatu titik berat ini lho Pepadi Jogja. Menika kinten menapa Mas? Nggih. Menika pandangan ingkang bobot lan saya sangat menika. Mila pancen tantangan nggih. Kita sudah menyiapkan konsep untuk program tahun ini tetapi ternyata pandemi. Nggih. Ambyar malih lan sak piturutipun. Dados menika dinamika. Ning unggulan Pepadi anggenipun nyawisaken program ing cetha nggih tetap kita menjalankan tugas menjalankan kewajiban sesuai dengan tupoksi. Nggih pendampingan pembinaan Pak Utrek nggih mboten kendat-kendat. Kula dherekaken keliling nggih maringi menapa materi-materi penyegaran-penyegaran dateng kadang dalang
ora peduli kuwi luwih sepuh ya suwane. Nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Nuwun, nggih. Nuwun, nggih. Men putra menapa? Anu, lare-lare ingkang wonten sanggar menika, Mas. Oh, nggih. Dados ngaten Mas Edi. Sopan sangat. Nggih. Lah kula menika rak pengin sangat dados wonten sanggar menika sasanipun gegulang bab seni budaya. Nggih. Namung nggih sampun ngantos nilaraken bab tata krama ganggo karena Leres Mbok nggih. bilih nggih Raka Mas nggih prisa piyambak kawontenan sakmenika bab tata krami ganggo Nggih. menika sampun meh. Nggih. Wah, kula menika nggih nandalem nggih prisa piyambak menawi pas lomba menapa festival dalang Festival, menika sampun ngagem kejawen jangkep le tindak es cenanang kaya gendho. Wah, ayo wis ora mencok menika ngayu jane wis jan kaya dipopok bledhok menika namen. Monggo nuwun sewu. Oh, nggih. Wedang kendel pun nggih monggo. Nggih. Menika nggih teh anu piyambak damelan piyambak Wanjir. home industri. Anu napa? Nek simbah-simbah rumiyin nak anu to? Mestane unjukan menika rak wedang. Wedang nggih. Kangge ngawe Ngawe kadang. kadang Nggih. leres nggih. Jenengan namung napa kendelan namung menawi anggenipun ngrengko, anggenipun nyuguh menika menapa ngendikanipun menika ngwongke wong kanggo mesem guyu kula kinten menika pedang menika estu saged ngawe kadang. Leres nggih. Leres nggih. Mbok yo suguhane mar-mar menika nek nampa niku nganggo mrengut mboten nggih to Mas Edi. Nggih fenomena kemakmuran sakmenika. Nggih. Awakipun piyambak ngedalaken teh nasgidel Nggih. mergi diabetes. Kula nyuwun jarang mawon. Kata sanget ngaten menika. Nggih, nggih. Langsung dateng anu menapa ingkang pun aturaken menika Mas Edi. Kula kepengin sangat mangertos. Pengen sangat mangertos menapa perkembangan dunia pedalangan, dunia pewayangan wonten ing organisasi pepadi mliginipun wonten ing Ngayogya menika dos pundi Mas Edi? Iya, kula aturaken wiwitan saking program menika nggih. Nggih, Kula wau nggih. nyambet program. Program rutin tahunan menika awakipun piyambak ngusulaken wonten festival dalang anak dalang Festival remaja. dalang anak Nggak remaja. rutin. Nggih. Menika sampun menapa fasilitasi dana keistimewaan. Nggih. Lan imbas menapa kegiatan sirkulasi ekonomi menika nggih terbaca. Nggih. Dados gampilipun kados kala wingi kula kalian Pak Udrek Nggih. dados Yuri wonten Gunung Nggih, Kidul nggih, ternyata pesertanya ada 21 peserta Nggih, menapa nggih, pinten nggih. menika nggih. Dari masing-masing kecamatan menika sampun setunggal tim sak Nggih, rawitipun. nggih. Dados wonten 17 wonten 21 bergodo to. Nggih. Lajeng Kilen Progo nggih ngaten. Nggih. Ah mugi-mugi menika mangke ugi dipun menapa dipun contoh dening kabupaten sanesipun Sanesipun, saben nggih, kecamatan nggih. satu tim ngaten. Nggih, Terus wonten kegiatan kesenian, Nggih. wonten kegiatan kebudayaan, wonten kegiatan ekonomi. Nggih, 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 nggih. Menika ingkang program rutin nggih. Nggih. Senajan Pepadi Pusat Jakarta mboten ngawontenaken festival ning awakipun piyambak setiap tahun rutin. Rutin ngawontenaken. Nggih. Nuwun sewu Mas Edi menika. Saben-saben Pepadi kelan dinas menika ngawontenaken festival. Mbok bilih wonten bab-bab ingkang dalam tanda kutip itu catatan untuk kedepannya umpaminipun menika masalah lakon. Oh nggih. Lajeng upaminipun paraganipun kados pundi lan sanes-sanesipun. Dos pundi Mas Edi? Nggih pancen ngaten to Pak Udrek. Pak Udrek ugi nderek mengeksekusi Oh nggih, nggih. keputusan menapa juklak juknisipun. Terus malah rumiyin Pak Udrek ingkang kritis nggih. Nggih. Nek lakon anak ya aja sing romantisme, Nggih. percintaan lan menapa kados Brontoyuda Kejem nggih, nggih. belum masanya Belum ngoten. sampai waktunya. Nah, menika tetap kita
menapa kita laksanakan sampai sekarang. Nggih. Kula hormati menika Nggih, dawuhipun nggih. Pak Uda. Nggih, nggih, nggih. Lajeng ingkang mulai remaja tetap ada sedikit kelonggaran Nggih, nggih. karena visi misi kita Fesdal menika kan ritual regenerasi. Nggih. Terus menapa malih arahan kita kan menapa naminipun predikat dalang mumpuni. Nggih, nggih. Tegesipun dalang mumpuni iki nek wis lulus saka kono, saka festival istilahipun saka pendadaran menika diculke mayang sewengi wis iso. Wis iso, nggih, nggih. Iso ning genep ngaten Nggih, Pak Drek. nggih, nggih. Mergi ingkang milenial sak menika rak modelipun sampun dumbreng-dumbreng ngaten. Nggih, nggih. Ning kedapil malahan. Tur kula nggih nglampahi ngaten menika ning naik kula iki ngemong. Nggih. Kula menika ngemong ya senar kok garep. Ning lajeng kula dangu-dangu jeling sempiang Mbak Agus Nggih. wong tuwa kok Nggih. petakilan. Mobile wonten anu nggih. Wonten tetembungan menika ngono ya ngono ning aja ngono. Leres. Nggarap ya nggarap Nggih. ning aja waton. Nggarap Leres. kok nganggo waton tak ngeten nggih, Pak Edi. Leres. Lajeng ikon Jogja menawi Ah, menika, ingkang nggih, ingkang kula simpulaken selama petualangan kula wonten jagating pedalang. Nggih. Ternyata ciri khas pedalangan Gagrak Jogja menika prasaja. Dados mboten perlu ngangge ringat dumbreng-dumbreng Ngoten nggih. sakmenika sampun latah atau sakmenika Nggih, upamanipun panah badhe ngengingi mengsah lajeng nononing gitu. Lajeng mawi Sedaya meh kados ngaten dados Nggih. latah. Nah, dalang menika rak dipun tuntut nek iso iki mikir, nah, nggih, nggih. berkarya. Nggih. Syukur duwe ide dhewe. Nah, nggih, nggih. Nggih, ngaten menika. Mobile anu nggih. Wonten pangandikan para sepuh wayang itu dunia imajinasi. Leres nggih. Dados nek ngeculke panah piye upaman ora nganggo sound effect ning menika saged tumanem wonten raos Leres. kaya-kaya ya mlakune panah ki ya banter Nggih. panah ya landhep tenan. Leres. Nggih, ngaten Leres. nggih. Terus nggih menika wau tuntutanipun prasaja tegesipun surasah neka-neka. Nggih. Dados sing didol ki ya ming catur, drama, sanggit, sabet menika Nggih. nggih. Ingkang nyakup dhateng kriteria-kriteria kados nggih wijang menika jelas. Nggih, nggih, Prasaja ning wijang. Nggih. Lajeng regu, renggep, regeng nggih ta. Nggih, nggih, nggih. Nggih, regu menika agung, nges, rasa upamanipun lajeng renggep menika rapet. Nggih. Jadi adegan satu adegan berikutnya menika aja kesuwen aja lelet. Ngaten. Sabetan ya aja lelet. Nggih. Nek dialuh ya aja nglangut aja ngedung lan sapiturutipun. Regeng ya gumyak gayeng rame. Nun sewu Mas Edi. Menawi pun tingali nggih menika kula mboten ndumuk sinten-sinten nggih. Nggih. Secara keseluruhan menika secara Dumuk kula mawon sing wingi-wingi. menawi wonten ing festival menika anu nggih kata-kataipun sampai nengenaken bab keterampilanipun sabet nggih. Lah nggih menika kula prihatos sangat Nggih, menika Pak nggih. Dokter. Kita sudah pernah menjadi juri di tingkat nasional wonten Nggih. UNY nggih. Ya, ya nggih. Malah wonten sidang kita beda pendapat nggih. Nggih. Bersilang pendapat debat kalian Prof Suwardi Nggih. nggih toh. Dr. Suwardi nggih. Nggih rumin tasih dokter sami sampun Prof Sampun, sampun. nggih. Lan ingkang kula aturaken nonton wayang ki aja ming fisik, Nggih. kecelik dados nggih memang bombastis secara instan menika. Mulai badhe instan terus cepet ndel populer ya menika wau ning apa arep sabet jenuh Nggih, karena nggih. keterbatasan. Nggih. Ah mila ciri khas Ngayogya menika nggih catur menika wau. Nggih, nggih. Garap catur, garap sanggit, drama Nggih, nggih. menika. Dados sampun ngantos lajeng mangke arahipun dhateng anu menapa pendangkalan. Nggih, nggih. Karena di situ ada seni sastra, bagaimana kita mengkonsep Nggih. kasusastran. Wonten klasifikasi krama Nggih. lan sak piturutipun. Nggih. Bu menawi pun simpulaken kados sing dikanipun para winasis nggih jadi wonten cak ing pakleran menika ada 7 unsur seni yang Nggih. itu saling menunjang, saling berkaitan. Leres, Ngaten leres, nggih, Mas. leres nggih. Mila pancen nggih dalang menika nggih
pun wastani awrat pancen nggih mila bebanipun awrat. Nggih. Langkung menawi menika menapa pengalaman lapangan nggih. Nggih. Menika fakta. Dados kita sudah mengkonsep diri-diri daki-daki ngaten nggih. Mugi wonten gelanggang payudan bleng niku. Nggih. Nervous. Nggih. Menika sampun daki-daki menika sampun mboten, harusnya kita tetap prinsip kukuh menika nggih pokoke Nggih. dipangan ora dipangan niki ning ning nervous bleng Nggih. sampun. Nggih. Lajeng ngaten Mas Edi apa ningali dhateng kawontenan festival nggih menika. Kata-kata pun lari menika nggih. Maos nggih Mas Edi. Nggih, padahal itu seperti menika nggih. kita sudah membuat himbauan toh Mas. Nggih. Sudah membuat himbauan nek maca disuda bijine. Nggih. Menawi wonten final DIY kita sudah seperti itu. Nggih. Terus menawi maos tetap kita kurangi nilainya Nggih, atau nggih. bahkan kita dis kalau memang kita nanti akan membuat festival yang ketat. Nggih. Karena itu orientasinya kita juga mendidik si anak untuk rajin membaca, rajin menghafal. Nggih. Lajeng nuwun sewu pengalaman saking Mas Edi piyambak menika pengalaman saking panjenengan piyambak. Tentu kemawon rumiyin wonten proses kula panjenengan boten selak. Nggih. Menawi wonten bab-bab perkawis menapa ingkang wonten ing caing pakliran menika ngawekani ben aja lali menika ngadep catetan upaminipun Antawacana ngadep catetan. Ning raosipun kok nggih kirang temonjo nggih. Leres. Nggih ta Mas. Leres. Nggih. Mboten mandes ngaten. Mboten mandes nggih. Dramanipun lajeng kirang. Ampang nggih. Nggih. Abayanipun menawi maos menika mangke nek titik komae lali le maringi centrangan. Nggih. Abet pun tabrak terus dados kados sepur lima orang aja titik koma nggih to. Titik komane ra ketara. Kadang titik komae pun mboten pasipun dados malah risak tegesipun. Nggih, ngaten nggih. Dados mbabile menika kangge menapa nggih kangge pembina sedaya kemawon kangge nyangoni dhateng lare-lare menika saiso-iso menika wiwit menapa nggih wiwitanipun menika saiso-iso ya diwulang aja nganti maca. Leres nggih. Kula rumiyin nggih ngonsep damel naskah kula waca, rumiyin kula mboten selak menika. Mergi kula gadah patokan lebih baik membaca tetapi ada sesuatu yang ada nilai sesuatu yang kita jual. Namung menika kula kinten Menika nyoto nggih menika wau. Nggih. Resikonya lebih banyak. Nggih. Resikonya lebih banyak. Dados kula sadar lajengan. Nggih. Namung kula kinten ngaten Mas Edi. Rikalanipun konsep panjenengan damel terus tak nggo dhewe menika badhe benten kalau yang mengonsep orang lain Leres. dan digunakan oleh orang lain ya. Leres Kula nggih. kinten ngaten nggih. Leres nggih. Leres sangat menika. Nggih. Dados kula nggih gadah pengalaman menika. Kula ndamelaken naskah Nggih. di dalam remaja Nggih. kangge lomba rumiyin wonten Pondok Tinggal Borobudur. Oh, ngaten nggih. Ning naskah kula menika rak naskah menapa? Naskah kados teater ngaten lho. Dados mboten perlu ngginakaken pakem konvensi. Nggih. Dados jedah antara dialog wayang satu dengan dialog wayang yang lain wonten komah dedok Nggih. dedok ngaten nggih menika kas ngayujan. Nggih. Menika kula cali menika karena kita limit menapa mengefektifkan waktu terbatas nggih. kita maksimalkan. Nggih. Ning kanyata nggih bibrah malah ical. Maknanipun ical raosipun boten kecepek. Nggih. Nggih boten menang. Karena menapa nggih, mbok menawi ingkang nglampahi menika mboten saged nggatokaken raosipun kados dene pengonsep kados dene panjenengan nggih ta? Nggih, mekaten ugi saged ning kula menika estunipun menawi damelaken kula nggih jingglek ningali kawontenan nenggani latihan sepisan kaping kalih lajeng sampun kula tilar. Dados kula ngleresaken ingkang kirang pas ngaten menika. Nggih. Ngleresaken kados ingkang jubuh kalian kajeng kula ngaten. Nggih. Umpamipun
menika rak kedah galur Nggih. lajeng nadanipun nggih kalian setengah emosi temperamen ngoten. Ah, nggih. Menika menawi lari-lari kadang nggih tidak sejauh itu. Mboten dumugi Pemanahan. semanten. Nggih. Lajeng ngeten Pak Edi Suwondo. Selalu dalam andaran menika ayo dijejeke Pakliran Ngayu Jogarta. Nggih. Ayo pokoke Pakliran Ngayu Jogarta menika dijaga lan sak panunggalanipun. Nggih, nggih. Wonten fenomena sekarang itu, dalam fenomena sekarang. Terus pundi menapa nggih Pakliran ingkang sak mangke lumampah lumadi wonten sak menika menapa menika nuwun sewu sawetawis lagi nyimpang saking atek-atekipun Pakliran Ngayuja menika Mas Edi. Nggih, menawi kita ultimatum ya memang seperti itu. Ngaten nggih. Nggih, dados inkonsistensi kita dengan alasan karena ini profesi. Nggih. Aku ngedoli pasar. Nggih. Ning estunipun kula namung saged menapa ngengetaken dhateng ingkang persepuan kemawon. Syukur ingkang dalang-dalang muda nggih lajeng Nggih. sudah mulai menyadari karena sekarang menapa di Jogja kula aturaken ngajeng menika fasilitasi. Nggih. Dados menapa penanggap menika sampun anjlok surut drastis. Nggih. Sedaya sampun proposalan dana keistimewaan. Nah, marilah ini kita kembalikan. Nggih. Kita kembalikan. Ye, kalau dikembangkan itu boleh. Dikembangkan boleh. Kemudian formatnya digarap. Gambilipun menawi konvensi menika jejer sepisan menika ayak kerawitan. Jantur tigang gongan. Nggih. Lajeng kita ringkes kemawon Nggih. setunggal gongan selesai. Nggih. Puji agung kok njen tetep. Nggih. Lajeng suluan Sritinon rumiyin rak Sritinon kalian Ododo Gurisa ngoten nggih. Sameneika upaminipun Sritinon tok kemawon sampun cekap. Mboten napa-napa. Terus kita sesuaikan papan kados ngendikanipun Pak Utek menika wau mayang ning endi. Nggih. Ning menawi saged nggih substansi pakem menika wau sampun ngantos dipun dicalaken nggih. Mbok menawi anu nggih. Mbok menawi wonten pangandikan ngaten. Dikembangke kena, disegarke kena. Leres. Ning aja nganti ninggalke rohipun wayang. Leres. Ngaten. Leres nggih. Menika. Menawi boten awon piyambak badhe sinten. Nggih. Atau seman sanget. Wong simbah-simbah rumiyin pujaga-pujaga agung rumiyin anggenipun nyipta menapa konsep wayang sampun nggih. mila istilahipun predikat wayang menika mahakarya. PBB memberi label mahakarya. Nggih. Dados menawi dipun tandingaken kalian jenis kesenian yang lain, ini yang maha. Nggih. Mbok bilih kalau episode ingkang sampun menika Pak Haris, Pak Dr. Haris menika ugi ngendikaken. Wayang itu sebetulnya tontonan yang bukan main-main. Leres nggih. Bahkan Pak Haris menika ngendikaken wong wayang itu doa, ngaten menika. Leres. Sak sanesipun menika ki menapa tontonan itu hanya dalam gelar yang lahir, sebetulnya di situ ada tuntunan sing mawa tatanan ra ngaten to Mas. Leres. Napa nggih? Terus pun nggih lumadening jaman malah kepara wonten FB nggih menika. Kula mboten nuding sinten iki mawon. Kula menika ras kula nangis sangat rikalanipun wonten satunggaling ringgit lajeng ing mriku wonten nginggahaken penyanyi. Nggih. Kok ya tekan-tekane penyanyi menika lenggah wonten kotakipun si dalang. Nggih. Lajeng menika kula share apakah seperti ini wayangan yang adiluwung itu. Bagaimana ke depannya? Mila kula menika sedunipun mrehatosi fenomena-fenomena ngaten menika kula prihatos. Lan estunipun kula ugi sampun menapa rumiyin gadah usulan melalui Pepadi. Jadi sesuai dengan profesi itu sebaiknya
etika dharma dalang itu lebih dipertajam. Dipertajam pun tengenaken. Leres nggih. Sampeyan ora namung simbol kemawon. Nggih. Cobi kompetisi semakin ketat, Nggih. jur-juran sindene dideke kabeh. Nggih. Dalange ngadeg, Nggih. pengrawite ngadeg. Nggih. Mongko ing mriku rak nilai edukasi Nggih, sebagai nggih, nggih. percontohan. Nggih. Anak sing mresani putra alit-alit Nggih. jur engko do bedigasan sinten ingkang Sinten nggih. Nggih. ingkang kapitunan rak awakipun piyambak. Nggih, nggih. Benjang menawi kula rumiyin nggih sampun mboten peduli ngaten menika, sing Nggih. penting aku saiki eksis. Ning kanyata sareng kula sampun sepuh, kula sadar Nggih, nggih. kinten kula ingkang senior-senior kita kados rumiyin pamanipun almarhum Suwargi Pak Timbul, Pak Mas Timbul, Adil Kristo anggenipun ngencengi menika yen mergi beliaunya sudah sepuh lajeng raos prihatos menika Nggih, iki nek ora tak kencengi bedah Bedah nggih, nggih. Gitu. Nggih. Awon- Keadilunganipun wayang. nggih. kadilungan mahakaryanya Nggih, nggih. Ambilipun rumiyin wonten kula namung dipun dungengi kemawon. Dados karena saking emosionalnya pengen membuat kesan wayang spektakuler, lajeng dalangipun ngadeg ringgit ingkang kangge sewu dipun cacah-cacah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niki ekspresi Nggih. niki napa total. Total. Lajeng kula gadah kebatosan ya saiki nek kowe alasane kuwi. Upama saiki kowe nggawe adegan roman antarane Rama karo Sinta apa kowe ya wuda. Nggih. Nggih to menika Nggih, nggih, logikanipun ngaten. Nggih, nggih, nggih. Kok nek masyarakate wis ora ngenai respon, tidak memperhatikan secara suntuk, Nggih. tidak menghayati alur cerita. Nggih, nggih, nggih. Kangge sensasi, kangge menarik menapa damel magnet supaya digateki lajeng dalangipun wuda. Nggih. Lah. Nggih, senajan mboten badhe kelampat. Nggih. Ning rak menika imbanganipun kalian jawaban menika wae. Nggih, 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 nggih. Nggih to. Wayang diuncal-uncalke nek sing sugih gampane wayange rusak tuku ora apa-apa. Nggih. Bukan nilai itu, Nggih. bukan nilai itu, tetapi terus awakipun piyambak menika ngaji-aji ngurmati iki pujangganing para Nggih. pujangga agung. Wong Lah. dhewe ora iso ngurip to. Lajeng rumiyin nate kula kemutan rekalanipun Ki Margiono menika ngasta wonten ing asana inggil menapa nggih menika. Nggihipun sami gusikan menika aku wis dalang tuwa isaku ngene ora iso rame, ora iso gayeng. Nek arep Nggih. gayeng yo nggawa penyanyi, nek penyanyi kurang gayeng yo nggawa mercon. Nek mercon kurang gayeng yo nggawa menika. Estunipun kula rumiyin ugi sampun nate menapa radi setengah debat kalian Dinas Kebudayaan. Nggih, nggih. Kalian personal nggih. Mergi wonten isu iki sing arep diragati Danais namung dalang sing akeh penontonne. Oke penontonnya. Nah, karena kita sebagai pendamping dalang secara objektif, kami juga menapa nggih protes menika. Nggih, nggih, nggih. Nek sing ora ditonton terus ora dipakani gampilipun. Ah, nggih, nggih. Nek memang betul-betul konsisten bunuh saja, enggak usah terus alasannya mergo ora ana penonton ora dipakani malah nyeksa lebih kejam itu gitu. Monggo dalam tanda kutip menika penonton itu bisa dikondisikan. Oh nggih. Ah, Kula nggih, rumiyin Pak. sampun matur to Pak Utret. Nah, terus kelebet netizen itu juga ada, jual beli itu ada Pak. Nggih, nggih, nggih. Jual beli itu ada. Saya tidak mempelajari langsung di dunia praktis, tetapi saya hanya menggunakan logika saja. Nggih, nggih. Menggunakan logika. Nah, terus menawi kula pertama awalipun wonten sakmenika fenomena klub mania. Nggih, nggih, nggih. Maniaipun Pak Udrek, maniaipun Pak Margi, maniaipun Pak menapa? Nggih. Pak Timbul Pak menika. Menika Tapi ini kan penggemar koordinasinan. pengembang ingin sampun dikondisikan menika, nggih, nggih. Menika karena terlalu intens interaksinya, bahkan fenomenanipun untuk sekarang ini dibuat kegiatan ekonomi, wonten arisan, lajeng wonten usaha jual beli lan sak piturutipun sehingga saya kathah. Nggih. Nggih, Anggotanipun saya kathah. Fenomenanipun seperti itu. nggih. Nah, kemudian tinggal pencet remote kemawon. Nggih.
iki aku mayang ning kono, engko aku ngenai transport semene kono oleh golek truk gampang. Oh, ngaten nggih, nggih. Terus subjektif, Nggih. subjektif koordinasinan. Nah, apakah ini kemudian dinas tutup mata, jadi tidak bisa Nggih, nggih. kita menyiapkan itu. Kemudian kriterianya lucu itu subjektif, Nggih, nggih, nggih. itu subjektif. Terus wonten dalang sing lucune sing guyu ming kuwi wae. Nggih. Karena itu dolop istilahnya. Dolop, nggih. Memang itu ada, Dolopipun, Pak. nggih. Ada itu. Nggih, nggih, nggih. Dan itu diterapkan oleh beberapa. Nggih, nggih. Nah, kalau masyarakat awam kan tidak tahu dan tidak mau tahu Nggih, nggih, nggih. proses-proses di balik layar itu. Nggih, nggih. Ah, ingin bebayani menika sing seneng mendem ya tukokke umben, sing seneng udut tukokke rokok, terus kemudian menjadi mania. Nggih. Lajeng sak geleme dhewe, aku pokoknya ora Pak Udrek terima mati. Nggih, nggih, nggih. Ora ngaten, nggih. sudi nek ndelok wayang. Nggih, nggih. Nah, itu kan Lajeng menyakitkan ngaten itu. Pak Edi, untuk jejeke adik-adike mliginipun wayang awake dhewe ngomong ke Nggih, wayang nggih, menika nggih. bab wayang ingkang menika jumbuh gambuh kalian keistimewaan jumbuh gambuh kalian adik-adike Ngayu Jakarta. Itu kira-kira aktor siapa yang paling berkompeten untuk bisa mempertahankan beteng Ngayu Jakarta menika? Nggih wonten kalih nggih menawi sak menika nggih kunjunipun kalih. Satu pemerintah daerah nggih untuk Jogja nggih. Mliginipun Dinas Kebudayaan, tetapi secara umum nggih pemerintah daerah. Nggih. Lajeng ngoko kalih nggih kados Pepadi, lajeng Pepadang upaminipun. Nggih, nggih, Itu menjadi mitra nggih. sebagai kiper ngaten. Margi nggih menika kula aturaken fasilitasi. Nggih, nggih. Terus nek kepengin njejeke Jogjane tenan, kita bargaining dulu sebelumnya. Nggih. Wayangan war cara piye? Nah, nggih. Belum mungkin bedol kayon niku mungkin terus mercan upamin. Nggih. Wis corek. Nggih, Wes no, nggih. ora iso. Mboten. Yo aja dudu kuwi. Nggih. Menika karena Pemda itu kan penguasa dan fasilitasi sampun. Terus Pak globalisasi menika pasar bebas. Nggih. Ning bebas jangan terus diterjemahkan seperti perang. Sakmene ora perang jur-juran. Orang nggih. Nggih. Kae nggawa sinden 7 aku tak 10 sing Nggih. ayu-ayu. Nggih. Gambelipun ngaten. Kae pengerawite 17 aku tak nggawa 30. Nggih, nggih, nggih. Terus menapa naminipun. Terus di situ peran pemerintah. Pemerintah itu harus di tengah-tengah. Ngaten. Ngadili menika beda karo ngadilke. Leres. Laras ta ngaten ta Mas Edi. Leres. Nuwun sewu Pak Edi, menika ngenti wekdal saya ngoyak menika. Nyuwun pangandikan pesan-kesan kangge kanca-kanca dalang lan sanes-sanesipun murih mangke saged menapa nggih wayang wonten ing Jakarta menika supados perkembanganipun menika dalam tanda kutip menika ya adiluhung tenan. Monggo dos pundi Mas Edi prayoginipun. Nggih, kula ingin sepisan tetap ngengetaken dateng Dinas Kebudayaan selaku fasilitasi. Nggih, Baik tingkat 1 provinsi, nggih. daerah Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, kemudian Dinas Kebudayaan Kabupaten Kota. Ini pertama. Terus supados anggenipun menjagi gagrak ngayojanipun yang sungguh-sungguh. Nah, Jangan hanya sekedar menyelesaikan program dan menyelesaikan SPJ. Harus itu Pak, Nggih. harus. Terus wonten bargaining menika wau, dalange ditanting sing difasilitasi. nggih. Lajeng kedah nilai proses menika jangan sampai hilang hanya karena proposal, hanya Nggih. karena kedekatan. Nggih, nggih. Terus saat menika fenomenanipun KKN diciptakan dari arus bawah. Nggih, nggih. Proposal itu kan dari kita. Nggih, nggih. Terus menawi mangke wonten cepika-cepikira dari kita, Nggih, bukan dari atas. Terus KKN diciptakan dari arus bawah. Nah, nanti akhirnya nilai proses ini hilang. Terus kata sabun piyambak menika rumiyin nek menapa le arep ketok ki ya
aktif neng kabupaten dhisik. Nggih. Kuwi antri rumiyin Nggih, nggih. nggih. Arep sampeyan ora seger banget saiki fasilitasi Nggih. danane akeh ora. Apa piyambak rumiyin ora antri. Wah, Nunggu anjir. sing sepuh-sepuh dhisik nggih to. Nggih, nggih. Lan sak piturutipun. Proses badhe wonten sasana inggil ngono mboten gampil Anjir, nggih. leres. Sampeyan ora mboten muger, sampun proposal sudah selesai. Nggih, Nah, nggih. ini harus kita jaga. Nggih. Sing menapa kelasnya agak neng tingkat kabupaten ya aja neng DIY. Nggih, nggih. Terus kita sebagai pengurus pepadi di DIY, ranah kita yang mengambil nominator di masing-masing kabupaten kota itu Nggih. 5. Terus 5 nominator dari kabupaten kota kan sampun selangkung. Nah, ini Nggih. kita garap. Nah, sanesipun menika ini di tingkat kabupaten. Kemudian yang di sanggar-sanggar, monggo nanti saya kira itu ada SHBJ atau standar harga dari dinas itu. Ini yang untuk sanggar, ini yang untuk dalang profesional sama wonten ngaten. Lan menika kedahipun nggih anu nggih sorumangsa nggih. Leres. Kejaya menika nggih monggo anggenipun sosialisasi untuk menjaga keistimewaan ini. Kita bareng-bareng, kalau Nggih. kita sendiri tetap Nggih. kecipuan nggih to. Nggih, nggih, nggih. Terus dinas nggih kedahipun lebih kooperatif Nggih. sosialisasi menika. Pampunipun menghimbau kepada lurah-lurah, menghimbau kepada Bapak Camat Nggih. dan lain sebagainya. Gelo wayani niki kabeh ngaten menika. Nggih, matur nuwun Mas Edi Suwondo. Wekdalipun saya napa saya ngangsek menika. Mboten keras menika sampun meh setunggal jam menika. Nggih, estu kula minangka wakilipun sedaya kadang kendali sedo ngaturaken ageng panuwun amit saking rawuhipun mugi-mugi rawuhipun Mas Wondo anggenipun ngobrol sareng menika klungsu-klungsu iso melu udu Leres. ngurip-urip ngurup-urup mliginipun Nggih. wayang. Kula nggih kaget menika kok wonten Nggih. gambar cara kina. Nggih. Simbol ngurup-urup wayang. Nggih. Nggih, nggih. Para pamirsa ingkang kinurmatan mekaten wau. Oh nggih, derek titip Pak Uter mboten kita bincang nggih anu talkshow malih nggih. Nggih. Menika mangke bulan Juni kita mengadakan Festival Dalang Anak Remaja. Oh, ngaten nggih, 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 Bulan nggih. Juni. Lajeng mangke untuk 7 November menika hari wayang. Hari Wayang nasional. nasional. Nggih, nggih, nggih. Wayang nasional. Nggih, mangke mugi-mugi saged lumampah kanthi Nggih. lancar sae. Nggih, nggih. Para pamirsa ingkang kinurmatan, mekaten wau mugi-mugi sedaya piguna dumateng sedaya bebrayan agung anggenipun sami ngawontenaken obrolan. Dono dungkap, tunu lepan nyuwun pangapunten saking sanggar kendali sadestu ngantu-antu panyendulan panyaruwenipun murid saged lumampah kanthi sae. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten sebisa malih lan kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.